Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi wa kafa wassalatu wassalamu ala nabiyil mustafa sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ahli tuqa wal wafa. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin. Amma ba'da. Hadratal muhtaramin, para alim, para ulama, para kiai, guru ngaji, ustad ustadzah ingkang tansah kula bektosi. Wonten ngarsanipun para kasepuhan, aji sepuh, simbah kakung, simbah putri ingkang kula hormati. Ngarsanipun para pangarsa, para pangemban pangembating praja satriyaning nagari ingkang pantes sinudarsana, panjenenganipun Pak Dukuh, Bu Dukuh mbok bilih kepareng rawuh, ngarsanipun bapak-bapak RT, ngarsanipun saking Dewan Kemakmuran Masjid Al Furqon ingkang tansah kula mulyakaken. Kanca-kanca kadang miranem, para remaja masjid, karang taruna, kakung putri, mas-mase, mbak-mbake, besti-besti sedaya ingkang sanget kula sayangi. Adik-adik TPA, TPQ, Madrasah Diniyah ingkang mugi dados lare ingkang solih-solihah. Para bapak ibu warga masyarakat Kerto sak kiwa tengenipun ingkang mugi tansah bagya mulya raharja sedaya. Alhamdulillah kalodhangan wonten dalu menika saged sareng-sareng nyawiji kanthi manggih wilujeng. Sedaya sehat Bapak Ibu. Alhamdulillah. Pokoke tak gebyah uyah. Muga-muga sik rawuh mriki sehat kabeh. Mugi-mugi sehat dohire, sehat batine, sehat jiwane, sehat ragane, sehat fisike, sehat mentale, sehat dompete, sehat isine. Paling seru dhewe. Kamangka dinane iki sing duwite lagi akeh niku cah cilik-cilik nika. Nggih, soale wingi anggere bodho riyaya ngene cah-cah ya panen. Wong sing maringi ra leren-leren. Nggih Bu nggih. Nggih, mula tak weling nak. Le, nok, kowe saiki nek dinane iki duitmu lagi akeh, pesenku siji, aja titipke mbokmu. Investasi bodho. Mula saiki tak titeni anggere bakul mie ayam, bakul bakso kok sing nggo tuku duit anyar-anyar, mesti nilep duit anake kuwi. Gayane tak simpenke dhisik. Ya bablas nggih. Aja kok duit ora gelem wong tuwa-tuwa kuwi. Wong roti MBG we doyan kok mbokne. Mila kula jenengan sakniki sareng-sareng adicara bebersih kula panjenengan reresik dalam rangka Syawalan halal bi halal. Wingi pun sae, cuman kedah disaekke malih mergo wong niku dikon cepet-cepet dadi wong apik. Sapa sing dawuh langsung pusat Gusti Allah Ta'ala. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wasari'u ila maghfiratim mir rabbikum wa jannatin 'arduhas samawati wal ard u'iddat lil muttaqin. Sampun paham artine? Blas. Wah. Ya iki panci ngaji apik iku kudu ngomong durung paham ben kula seneng. Ana ngaji kok ngomong wis ngerti niku kula gelo. Ketok ra kanggo nggih Pak nggih. Heeh, wong adoh-adoh sak setengah sekitar 15 menit ya saka omah kok tekan kene do ngerti niku marai kula rada gelo. Mila kula anggere mangkin dalil cara Arab jenengan faham ra faham kudu ngomong dereng faham. Ngono ya. Nggih, matur nuwun, matur nuwun. Pokoke nek jenengan ngomong dereng paham niku ustate seneng, ketok pinter ngoten. Anggere ngomong wis paham niku kula gelu banget ngoten. Mila niki alladzina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhiminal ghaidha wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Dereng paham to? Apik. Orang ngaji kok ngomong wis ngerti aku lah, ngono jenenge gelake ustaz. Kula jenengan diken cepet-cepet tobat. Mergo napa? Ora ngerti kapan le arep mati. Ngene iki rak ketoke sehat kabeh sing rawuh ngriki. Tapi ana sing kadang-kadang wis meh lho niku. Ning rak ora ngerti sapa dhisik, cuman ana tanda-tandane. Tanda-tanda wong arep mati. Siji, nak rambute wis mulai putih. Loro, nak untune wis mulai oglak. Nomor telu, tanda-tanda ngarep mati niku nek ngaji ngantukan. Iki lho, aja nganti ngantuk, ndak mangke diincer malah malaikat. Dikuat-kuatke. Lah, kula takon mawon sakniki apik-apikan. Kira-kira ngaji ngeten iki biasane pinten menit tak ten kerto ngeten iki, Pak? Eh? 2 jam gayane jenengan penak gari. Lah, kene mikir. Ya dikuat-kuatke ngaji niku rak sing penting telu, siji ngelmu, loro snack, telu lendetan. Lah, sing entuk lendetan iki mbok tekan ku jam 11.30. Nah, sing ra entuk iki delok kae wis lonjor kae. Barisan ngarep dhewe ra apa-apa, nggih wong karang yo ngaji kalih kula niku sak penake, sing penting ora mulih dhisik ngoten mawon wis apik nggih. Lan niki matur nuwun Bapak Ibu jenengan kok kersa nenggo kula teko. Padahal ket bar maghrib niku dugi ngriki patang tamu sing mara ning omah niku. Ya kelingan ngaji ning Kerto, tapi arep ngusir tamu kok ra enak. Akhirnya kula ngupdate status jadwal kae, terus wonge ndelok, "Lho, enten pengajian to niki?" "Wonten," aku. Terus wonge pamit yo. Kudu ngono Jawa, cara alus kudune. Ra iso ngusir wong niku. Wong Jawa niku alusan, ana wong nakal ngoten niku kecekel. Ngono wong Jawa ya ngomong alus kok. "Le, rasah diantemi, pateni wae." Pone Kerto niku cikal bakale bangsa Indonesia. Nggih, Bantul niku wiji nagari. Mulaine ya keng Kerto ngriki. Mula jenengan sakjane awune tuwek asline. Mula kapan-kapan arep mati. Nggih. Lah, kula jenengan dikon cepet-cepet tobat. Ngopo? Ora ngerti sapa sing arep mati dhisik. Mila kula jenengan iki mati ora apa-apa, sing penting keadaan-keadaan sae. Amin ya robbal. Lah, kon tobat ning sapa? Wasari'u ila magfirati mir rabbikum, maring pangeranira. Pangeran kula panjenengan nggih Gusti Allah. Dene ana nganggo pangeran liyane, Allah ra apa-apa. Wong nyatane ning kono kata-katane mirrabbikum, ora kok minallah po minni min ilahin, ora, tapi mirrabbikum, maring pangeranira. Ma kepada Tuhan kalian. Berarti ana sing agamane liya niku awak dhewe ya kudu kaya Gusti Allah. Allah wae toleran, kok awak dhewe kadang-kadang sok intoleransi, mboten pareng. Mila jenengan sakniki anggere urip sing penting rukun. Ana kanca mungkin non muslim, ayo dijak bareng-bareng kula panjenengan, sing penting bangun kampung sing rukun. Mergo rukun niku nomor siji, utama dan pertama. Wong niku apik kaya apa ketoke, tapi kok ora rukun, ora tentrem uripe. Jenengan rukun, ngalor ngidul petuk kanca. Ana wong misuh niku lho, jenengan kok kancane, ora nesu. Wong kanca kok, rukun kok. Lagi teko, "Weh, saka ngendi, Cuk?" Ngono misale. Lho, ngono iki bocah iki ra nesu kok, mergo napa? Mergo niku kancane, padahal dicukke. Tapi jajal jenengan duwe mungsuh. Halah, kok misuh jenengan ra muring-muring. Guyu ndarani ngece kok. Liwat ana wong guyu. "Eh, oh ngece, ngece," mesti ngono. Kenapa? Karena tidak rukun. Lah, rukun niku nomor siji. Jenengan senajan rapati enak, tapi kok rukun mangke dadine enak. Contoh, bumbu ning pawon. Bumbu ning pawon endi ana sing rasane enak, jahe ra enak, kencur ra enak. Terus mangke lombok, brambang, bawang ora enak kabeh, tapi kok ana sayur sing enak mergo gelem diulek bareng. Mergo gelem di blender, gelem dicoper, akhirnya enak sayure sesuai porsinya. Oh, nek masakan semene iki jahene ming semene wae, kencure semene wae, bawang brambange semene wae. Anggere sesuai dengan porsi takaran, penak padha ning masyarakat ya ana wong sing bagian niku ora resik, ana sing bagian akon. Iya, ngenten iki kadang-kadang kono resiki ngene iki yo ana sing bagian ngisoran, cah nom-noman bareng ngenten iki melu gotong royong. Ya ana sing wong sepuh niku bagiane sing tuding-tuding tok. Ana. Ana ngono kuwi ana modale. Pancene sesuai dengan porsinya. Makanya kula aturke, ngopo sambel terasi kok enak? Mergo gelem diamorke. Bawang ra enak, brambang ra enak, terasi ra enak, lombok uyah ra enak nek dipangan dhewe-dhewe. Makane ra ana wong Kerto ngriki nggaduh terasi, nggih mboten? Tapi kok ana terasi enak mergo gelem rukun. Dan hadiahnya niku napa, hadiah wong takwa niku وجنات عرضها السماوات والأرض. Hadiahe wong takwa niku sesuk swarga. Lah, swarga iku ambane sepira? Sak planet bumi kanggo wong siji. Nggih. Ra ombo, Mas. Ombo pancen jenengan iki wong sugih sakjane, Pak. Tuan tanah, tapi sesuk ning akhirat kono. Mula iki rencanane kula jenengan arep dipateni. Ben iso nyawang tanahe ngoten. Lah, swarga niku sepi lho, Bu, aja dibayangke kaya bangunan akeh, wit-witane ijo-ijo, mboten, ya kosongan swarga niku. Anggere jenengan ning donya gelem ngisi, mangke swargane ana bangunane. Lah, aku tau krungu jare gedunge apik-apik, Mas. Niku sedekahe jenengan. Kula nek jenengan ning donya kok gelem melu ngewangi bantu bangun masjid, bangun TPQ, TPA, teng mriku dibangunke istana megah. Wong ana wong gelem dulang mbokne sak sendok mawon, sak pulukan didulang. Nggo, Bu, nggo dhahar didulang. Ah, sak sendok dulang wong tuwa jenengan dibangunkan istana megah ning swarga. Niku sak sendok. Ha, nek sepiring, ayo perumahan. Lumayan. Mila ayo sakniki amal sing sae nek ning donya ngoten. Lah, ning swarga sesuk niku, Pak, ceritane, wong aku dhewe urung tau ndono, Pak. Niki mung diceritani kula dhewe, wis percaya ora percaya mati padha wae. Ning kono niku ora ana nyambut gawe, jenengan ya ora macul, ora ngarit, ora ngombor sapi. Nggih, ora matun, ora ndaut, pokoke ning kono mung seneng-seneng tok, nikmati hasil ning donya sakniki. Mula الدنيا مزرعة الآخرة, donya niku panggonan nandur, akhirat mangke ngunduh. Nek ning donya ora tau nandur, arep ngunduh nggone sapa? Makane ning donya ayo sing sregep ngibadah ben kersane mangke ning kono digaweke omah. Jenengan sakniki ngaji ngeten iki, ning kono proyek malaikat niku nggih. Molen bego niku mubeng nggih. Gaweke swargane jenengan. Lah, mangke nek kondur rampung pengajian, malaikate leren. Mergo napa? Material entek. Anggere jenengan ngaji meleh garap meleh, makane ngaji kok mung sak jam 2 jam, omahmu cilik. Kudu tekan mangke 2.30 ngoten. Nek ora mungkin kuat. Aja kok jenengan mung garing ngrungokke kula sing ngomong niku ya ora kuat. Omong ning ngarep wong akeh ketoke enteng, tapi ngene iki latihane suwe lho, Besti. Lho tenan, kula latihan omong di depan umum tangan nganti anteng ora ngewel ngeten iki. Niki latihane ket SMP 2006 tekan sakniki 2026, berarti 20 tahun kula latihan omong ning ngarepe wong akeh. Iki suwe latihan, tapi ana sing suwe meneh ora latihan omong, latihan ngrungokke sing suwe niku. Wong niku iso latihan omong 20 tahun rampung, tapi latihan ngrungokke kadang tekan umur 58 urung mesti iso ngrungokke wong ngomong. Makanya kita dipasang dua telinga satu mulut saja supaya banyak mendengar daripada berbicara. Sepakat? Kalau terus ke. Jam piro niki? 11.30. Nek 10 menit malih tesih kuat mboten niki, Bapak Ibu? Nggih, alhamdulillah. Pun. Heeh, ya sak kuwate wae, Bes, nggih. Nggih. Akhire di napa istilah kula jenengan swarga niku dijagani kanggo sapa? Lah, ngoten pertanyaane. أعدت dijanjekke للمتقين kanggo wong sing takwa. Lha, wong takwa niku sapa? الذين ينفقون في السراء والضراء. الذين rupane wong akeh ينفقون kang padha nginfakake sapa الذين في السراء ing dalem waktu susah, waktu sempit, والضراء lan waktu bunga, waktu seneng. Berarti wong sedekah niku seneng ya sedekah, susah ya sedekah. Aja nganti nek susah tok lagi sedekah. Nek wayahe seneng niku duwite dihambur-hamburke, nggo tuku sing aeng-aeng rapati ana gunane. Tuku dara. Tuku jago, tuku apa-apa sing rapati kanggo akhirat. Ngoten niku jenengan dihambur-hamburke duwite. Tapi nek wis wayahe susah, lagi kelingan Gusti Allah. Ana wong nek wayahe sehat nu ora kelingan masjid. Mbasan wis lara niku lagi ngene iki, ngapunten. Lagi ning masjid. Ya untung kok dene isih urip dadi isih iso saba masjid. Ora langsung tek mati, nggih to? Ana wong niku arep yasinan wae dadak ngenteni sehat. Dijanjeni, sok nek aku sehat wae aku tak mangkat ning masjid. Sok nek aku nek sehat wae, padahal dhek isih lara. Waktu sehat biyen ra kelingan blas Al Furqon. Basan wis lara terus aku gak iso. Aku gak iso. Ya ayo lek ning masjid. Sok nek aku ayah saya ajingan. Apa? Arep ajingan. Arep yasinan. Ora cetha le ngomong arep yasinan. Heeh, ora sida waras, naudzubillah. Ana wong nek sehat ra kelingan Gusti Allah. Basan lara langsung sedekah, langsung slametan. Kanthi tangga-tangga do titen, kok suwe ra lara ya. Mergo nek lara langsung dekne slametan ngundang tangga-tangga. Ya Allah. Aja nganti dititeni tangga mergo larane jenengan, Bu, Pak. Ayo senajan jenengan sithik-sithik ra apa-apa, sing penting infak, sing penting sedekah. Mergo napa? Wong nek gelem sedekah bakal slamet, bakal wilujeng. Ora wong tok anggere dekne gelem sedekah rak slamet. Kewan wae anggere gelem sedekah niki slamet. Contone sapa? Pitik. Pitik anggere isih gelem ngendhog ora dibeleh, Pak. Tapi pitik wis ora gelem ngendhog, beleh wae. Wong bebek wae ora gelem ngendhog darani bebek pekir kok, nggih mboten? Mula jenengan bebek afkir, bebek pekir niku dekne beleh wae mergo wis ora metu manfaate. Wong ora gelem sedekah, beleh karo Gusti Allah jenengan. Apa dibeleh rezekine saya seret, saya mampet, naudzu. Lah jenengan kok gelem sedekah, tapi apike piye sedekah iki, Pak Coy? Sedekah apike niku ya sak kuwate wae, rasa meksa-meksa, Allah niku mboten seneng meksa. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Jenengan nek pawakane pawaan banyak ya ngendaka ngendok gedhe. Wong bokonge amba, nggih mboten? Nek pawaan emprit ya ngendok cilik wae, wong bokonge cilik. Aja nganti wagu, mosok wong sugih kok sedekah sithik. Iki padha karo banyak ngendok-ndok emprit. Eh wagu bamak banyak kok ndok-ndok emprit iki ya digajul juragane, oh banyak edan. Pak, pak, mergo napa dekne ra seimbang. Ning ya aja nganti diwalik, Bu, aja nganti emprit ngendok-ndok banyak. Emprit kok ngendok-ndok banyak, jahit bokonge, Pak. Akhirnya emprit padha emprit takon-takonan, nggon jahitan pira? Nggon aku jahitan 3, nggon aku jahitan 8, Dik. Aku wis ra iso ngendok meneh mergo kegedhen ndoke. Aja dipaksa, sak kuwate. Mending sithik tapi ajeg daripada akeh terus mandek. Ayo tiroke. Mending sithik tapi bangane akeh terus wis. Eling-eling ya, Bu, nggih. Nomor 2 gek ndang rampung. Nomor 2. Alah. Lali-lali ngece jenenge. Ya ora lali. Ngene iki jenenge loading ngono lho, Bes. Ora ana ustaz kok ngomong lali lah teneh mateni pasaran. Heeh, ora lali ngaten iki. Ngene jenenge mikir ngelek kentekan sinyal ngoten. Nomor 1. Alah ini. Ah ngombe sik wae lah ben. Nomor 2, nah, wal kadhiminal ghaidha. Anggere diparingi pelumas ini ya lancar. Wal kadhiminal ghaidha. Nggih menika iso ngampet lara larane ati. Jenengan urip rak tau nglarani to, Bu? Ya tau dilarani. Cuman wong niku ada penyakit. Nek nglarani ra krasa, tapi nek dilarani paling nelongso. Sehingga ngapunten Bapak Ibu, sak kecut-kecute kelek niku nek keleke dhewe ya kuat ngambu. Tapi nek diambuke wong liya ya semaput. Entute dhewe niku lho wong niku eman-eman diguwang kok nek iso kambu entute kok. Mergo napa? Entut nek entute dhewe sedengan. Nek entute wong liya, walah lah lah bubarke kahanan. Kok entut? Jenengan tahu oweng-owengen mboten sikile? Ning pinggir-pinggir jempol niku lho, Pak. Ah, ngoten niki dingenak-ngenakke, ngenak-ngenakke. Nek ra ana wong liya terus. Ah, pancen sedengan wong eleke dhewe. Nek eleke wong liya kaya-kaya paling gedhe. Mula kadang-kadang jenengan yo nglarani wong lanang, tapi jenengan ra krasa, sing krasa sik kakung. Mula rata-rata wong lanang niku ngampet uripe, gek brodol rambute. Wong wedok nek omong ra tau mikir, dar der dar der, protol brengose. Mula wong wedok niku ra ndek brengos mergo kakean nggo terus wong wedok brengose rontok. Lah wong lanang kakean nggo mikir, mikir, mikir terus sing rontok rambute. Mula rata-rata wong lanang botak ngoten. Lah wong lanang senengane mikir, wong wedok senengane omong. Lah ning donya iki ra ana critane wong loro mergo kakean omong. Tapi akeh wong loro mergo kakean mikir. Ana wong niku sehat, entuk kabar susah langsung gledak semaput jantungan mati. Ana wong lara laranen tapi entuk kabar bungah sehat meneh mergo bar entuk warisan akeh. Ana wong niku lara laranen, nggih jare radio nika ungkris-ungkrisen. Wonten to, Pak, radio ungkris-ungkrisen? Nggih, wetan kono kuwi kok. Kata-katane ngene iki, selamat tinggal penyakit, selamat tinggal ungkris-ungkrisen. Ojo kokan pertingsing, ngombe moringaging sebelum jeleding. Lah aku apa lo penyiar kono biyen. Nggih, kula iki penyiar teng mriku niku setahun, terus pindah ora bayaran. Pindah ning Persatuan 4 tahun, pindah meneh ning EMC setahun. Jadi kula total menjadi penyiar radio niku 6 tahun, Pak. Kenapa kok kula metu sebagai penyiar? Karena penyiar itu ternyata munafik. Kenapa kok munafik? Omonge karo atine beda. Jare wong tuwa mbiyen beda ati seje lambe. Ati lara, siaran tetep kon guyu. Ora entuk siaran karo nesu karo ngamuk-ngamuk ora entuk, tetep karo guyu. Jenenge smile voice. Zaman semono kula siaran ning Radio Persatuan niku, arep mangkat siaran ati kula lagi lara larane. Mergo napa? Delok dhek ro liyane. Wah, ati kok ditujem-tujem niku, Mas. Tapi ya tetep ning ngarep radio ya karo guyu ngeten iki. Contohnya nggih siaran karo smile voice ngeten iki. Kadang Persatuan, mari kita dengarkan lagu dari Happy Asmara dengan judul Wong Kok Ngene Kok Dibanding-bandingke. Jangan kemana-mana, panteng terus Radio Persatuan. Kita akan kembali setelah yang satu ini. Selamat mendengarkan karo guyu. Ora entuk penyiar dumeh hatine lagi lara lu siaran karo ngamuk. Iki lho pendengar lagune. Rungokke karepmu ora ra patheken. Cuk kabeh. Iki jenenge penyiar peyok ngeten iki. Nomor loro kula metu sebagai penyiar kenapa? Ternyata penyiar niku selain munafik juga wahwo. Wahwo niku ngeten iki, Pak. Wong nak krungu swara kula ya ngomong, "Wah," bahasa menurut wong emeng. Oh. Mergo kadang ra imbang, kula nate ngisi pengajian dilalah kula teko dhisik, panitia ra ngerti nek kula niku ustate. Takon karo kanca kula, "Put, lha iki endi? Mas Miko kok ora teko-teko?" jare kanca kula. "Lah kuwi Miko ning cedakmu." Apa responnya? Astagfirullahaladzim. Jenengan Mas Miko apa? Nggih, alah Mas, ra imbang antara wonge karo suarane. Panci nggih, nek siaran radio suara kula gandem gedhe niku. Apa nek pas siaran wayang, tambah ngeten iki contoh. Kadang Persatuan. Giaran Ringgit Purwoso lantas menika kagaraken saking 94,2 FM Radio Persatuan Bantul. Kanthi lampan Gatot Kaca gugur dening dalang Ki Hadi Sugito saking Toyan Wates Kulon Progo sugeng midhangetaken. Nak krungu suarane kaya Werkudara nggih, Pak. Bahasane pedhok wae kaya Sencaki. Ming cilik tapi kegeden brengos karo suarane. Banyak sebenarnya orang yang munafik itu bukan hanya seorang penyiar radio. Ana kok nang lingkungane awak dhewe niku wong munafik. Sapa? Guru PAUD. Guru PAUD, guru TK, guru SD cah cilik-cilik niku wong munafik. Kenapa? Atine karo lambene beda. Ning omah bar padu karo bojo, ning sekolahan wani nyanyi kok. Piye ya, apa ora hebat manajemen atine guru-guru PAUD? Ning omah balang-balangan soblok, glontang, glontang. Lah kok tekan sekolahan, "Anak-anak, jangan bersedih ya. Ayo nyanyi sama Bu Guru." Kodhok ngorek kodhok. Padahal atine bar diorek-orek. Makanya pinter jogo ati guru-guru TK niku. Wal kadhiminal ghaidho. Ati lagi panas, metune swara isih apik. Mergo napa? Pinter nahan emosi. Wong ini nek iso kaya tremos niku lho, Pak, kaya tumbler. Tromos napa jumbo? Jumbo, tromos, tumbler niku isine banyu panas. Tapi apa jumbone melu panas? Mboten, tetep adem. Jenengan ya ngono, nek iso kaya kuburan. Kuburan iki ya diisi wong apik, diisi wong elek, tapi nyatane kuburan ya ora tau protes, ora tau kondo, aku lho dileboni wong elek ya ora. Meneng wae kuburan niku. Wong tuwa nek iso iki kaya jumbo, kaya kuburan, menengo, aja pati akeh sambat. Ana wong tuwa kadang-kadang rumat anak itu penuh dengan sambat. Kondo-kondo kancane, "Dek, penak uripmu, anakmu ming siji. Ngene iki anakku kemeriyek kaya anakan pitik. Aku arep dolan ning ndi-ndi ora iso, wong ning omah duwe cilikan." Eh, ana wong tuwa kok ngarani anake cilikan. Iki berarti wong tuwa ora sopan. Sesuk nek jenengan tuwek diarani tuwekan. Lah, apa sing apik? Aku duwe cah cilik. Nek duwe cah cilik, nek jenengan sepuh diarani tiyang sepuh. Sopan di tiyang sepuh mbangane tuwekan. Tiyang sepuh. Makanya ayo bangga ngrumat anak, aja nganti gampang emosi, gampang marah. Jenengan nate mboten bu nyentak putrane, nate? Kerep napa sering? Lah. Saiki jenengan nyentak, sesuk bakal disentak genti, mergo urip niku genti-genten. Ana wong tuwa niku sabar ngrumat anak, sesuk jenengan dirumat anak ning rumah sakit ya kanthi sabar. "Ngersake napa, Bu? Ngersake napa, Pak? Ajeng kula tumbaske. Pengen mie ayam? Monggo, monggo." Ning rumah sakit wong tuwa niku plengah-plengeh, mergo napa? Anake sayang. Bayangke anak wis ra sayang, jenengan ning rumah sakit tambah diseneni. "Ngene iki ra gawe penake anak, gawe repote anak. Jane aku arep nyambut gawe malah nunggoni kowe lara. Ra sida ngene iki nyambut gawe, wis wong tuwa model apa kowe ngene iki." Akhire mbokne ming plirak plik terus mati. Lah, sing mateni sapa? Ya anake dhewe, mare pikirane mbok. Mulai sing bangga sakniki, alhamdulillah anakku akeh. Anak kok 11, Dik, kaya aku ngene iki seneng, Dik. 12 ngono malah kaya hanger. Sak lusin. Anakku 11 iki penak, engko main bal-balan ora usah ngebon kanca liya saka ngroso. Ya anakku dhewe ya iso. Ngono iki, ngono ku anak niku bangga, bangga-banggake wong tuane sesuk nek jenengan sepuh. Kondo-kondo kancane, "Alhamdulillah, Mas, saiki wong tuaku isih urip. Aku penak urip ditunggoni wong tuwa, duwe jimat, Mas, barang siji kudu tak rumat, wong tuane bahagia." Ana anak kok ora dibanggake wong tuane. Ngene iki sok anak tuwa ya ora tau banggake wong tuane. Akhirnya genti-genten kondo-kondo kancane. "Kowe penak, Mas, uripmu ayem, uripmu ora ketunggon wong tuwa. Wong tuamu pinter mati nom." Pancene wong tua mati nom iki nyenengke anak. Lah, ngene iki delok mbokku isih urip wae. Wong kancane do kena corona, dek isih mencicil dhewe. Ngene iki bayangke ana wong tua dingenekke anake mesti gelo atine jenengan. Ana wong tua kadang-kadang ngeten iki, wani ngomong gayane wae. "Titenono ya, Dik, titenono. So nek aku tuwek ra bakal melu anak, aku ra bakal dadi bot repote anak. Arep tak asuransikan jiwaku." Niku tuwek anyaran ngoten. Nek tuwek tenanan wis ra iso ngono ya ngene iki. "Aku melu sapa? Aku melu sapa?" Wah, ngene iki nek anak akeh ya rebutan anak apik kok. "Derek kula mawon, Bu, derek kula mawon," jare anake sing ragil. "Ra iso, aku anak ragil, ibu kudu melu aku." Nggo rebutan anak. Kaya wingi ning Mekah niku kula delok niku ana wong tuwa nggo rebutan anake. "Derek kula mawon, Bu, derek kula mawon." "Ora, ya aku melu kowe, melu kowe, melu kowe, kadang-kadang gentenan ya le," ngoten niku. Saking senenge. Iki nek wong tua apik ngrumati anak, wong tua terus dienggo rebutan anak. Bayangke nek saiki wong tua nyebai karo anak sombat sembet wae, akhirnya sesuk ya ngono, jenengan wis tuwek ra iso ngopo-ngopo, ming kondo ngene karo anake. "Aku melu sapa? Aku melu sapa?" Anak lima ora ono sing ngejak. Anak lima iki meneng kabeh. Ana sing ngomong siji malah nglarake ati. "Ah, melu sapa-sapa karepmu, mbok, wong kabeh-kabeh ya anakmu. Waton ra melu aku." Akhirnya mbok nek ketap-ketip mati meneh. Wis mota mati wong tuane. Mergo jenengan gampang ora sayang karo anak. Ayo sakniki luwih sayang, aja nganti gampang nyentak nyentak. Mergo annasu yamutuna ala ma asyu. Menungso niku matine tergantung uripe. Nah, uripe plengah-plengeh mati pas sumeh, Pak. Jajal. Petuk wong plenge. Engko petuk malaikat yo. Lho, malaikat mati. Lu ngene iki ning akhirat yo mung guya-guyu tok isine jenengan, ora wedi. Tapi anggere ana wong kok pecuca, pecucu, pecical, pendelak, prengat, menjap, penak garin terus ke. Iki mangke mati ya pas kondisi mecucu, wong ora disayang Gusti Allah. Ya niki, lu lu lu, sapa kuwi, sapa kuwi? Mati. Ning akhirat takoni ya man rabbuka ya mung nesa, nesa nesu. Makane ayo kula jenengan iki berusaha disenengi Gusti Allah dengan cara tidak banyak marah. Ngoten. La tagdob walakal jannah. Aja muring-muring, bagimu surga. Ngoten dawuhe Kanjeng Nabi. Wes. Kok do meneng kabeh? Apik niki. Mirengke to nggih? Wes, sithik malih, 5 menit malih tesih kuat. Nomor 3. Wal afina anin nas. Nggih menika wong sing pinter, wong ahline takwa niku sing iso ngapura wong. Wong ra ngapura wong niku termasuk wong bodoh. Jenengan amale pirang-pirang, tapi karo dulur kok congkrah. Karo dulur ora akur, ra ditampa ibadahe jenengan. Padahal le salat tahajud nganti bathuke benjut. Le zikir nganti lambene jeder, le sujud nganti dengkule abuh. Tapi kok jenengan ra akur karo dulur, ibadahe jenengan angel ditampa. Mergo napa? Jenengan ra iso nampa peparinge Allah. Jenengan niki ra iso, Pak, milih dulur. Dulur niku sing milihke Allah. Aja dikira kula jenengan iso milih dulur ngono. Ha lah, kula nek iso milih dulur saiki ya kula pengen dadi dulure Bung Tommy. Dulure Mbak Tutut nggih mboten? Nggih, sugih kula sakniki. Wong-wong tuwa wae kula ora iso milih kok. Nek kula iso milih wong tuwa, kula mau dilahirkan dari rahimnya orang tua biasa. Nek iso kula ndek keinginan pengen dilahirkan dari rahimnya Ibu Iriana Joko Widodo. Saiki aku dadi wakil presiden. Jenengan ngundang kula mesti angel. Wapres kok. Ya minimal ketua umum partai. Ngoten nggih, Pak, nggih? Nggih. Lah, gandeng aku ora iso milih ya wis dilahirkan dari rahimnya orang tua saya. Tak trimo, tak tompo, malah seneng. Umpama kok kula iso milih, kula ya wegah no dilahirkan dari rahimnya orang Jawa-Jawa, Nusantara biasa, Indonesia, rapati kajen. Tenan rapati kajen. Nek iso kula dilahirkan dari rahimnya orang Arab sana, Pak. Orang Yaman saiki ning Indonesia. Wo, jenengan nyeluk kula ora kok Ustadz Miko Cak Coy, ora, Habib Coy. Jenengan ketemu kula langsung buka botol, langsung idoni beb, idoni beb, ngono kuwi. Lah, gandeng kula iki wong biasa, ya ora ono sing nyeluk-nyeluk kula beb. Nek ya wagu ya beb kok Coy. Aja kok ngene, wong kula rene ora ono sing methuk. Nggih. Rene dhewe buka lawang ya wis nyunyu, ora ono sing nyalami belas. Sing nyalami ya malah jenengan sing kula salami ya, Pak. Ya paling dikira ustade rung teko iki mau. Paling aku dikira mau golek tekek. Ra apa-apa, karang ya besti kabeh nggih, Bu, nggih. Nggih, kerto iki kanca kentel kaya umbel. Saking kentele. Mila kula jenengan sakniki ayo trimo, ra usah kakean sambat. Wis ditampa dulure jenengan iki, anggere jenengan iso nampa eleke apike. Ibadah jenengan sithik-sithik diterima Allah. Daripada ana wong niku umroh ben sasi, haji ben taun. Gedhekke anggenipun ngetokke apike, tapi karo dulur dhewe pedhot. Lho, ibadahe elek tapi wonge ketok apik. Elek ketok apik niku bahaya. Mending elek karuan ketok elek. Mbangane elek ketok apik kaya telek. Wong ana telek kok rasa coklat. Gek rasa coklat ambu duren. Diambu duren, didilat legi, jebul telek. Lho. Ngene iki ditakoni tanggane sing ra ngaji, mau Kak Coy bahas apa? Mbah, ngomongke telek. Nah, ustate telek paling ngono paling. Kelingane meng telek niki tok. Mula jenengan aja gedhekke jamaah, aja gedhek yo jamaah yo apik, sedekah yo jos apik, tapi ayo utama niku napa? Sambung sedulur. Teng mriki kadang wonten wong niku rapati akur karo dulure. Apa mergo warisan? Mboten. Panci nggih, nek cara jenenge mawon, warisan niku marai gelut, marai geger, mergo saka tembung war. War niku artine perang. Makane warisan niku peperangan panci. Ning ana sing marai ora perang niku napa? Akure dulur mergo lambene wong tuwa, sakjane ngono. Dadi ana anak kok ora akur karo dulur mergo wong tuane dhewe, asline banding-bandingke anak, wong kok ngene kok di. Ngopo kok sing apal kono? Mergo kono kulino melu senam. Nek bapak-bapak kak senam wegah, nek ibu-ibu mboten, semangat anggere ning kelurahan, ning dusun ngoten niku senam. Ayo, anggere tukoke napa tiket gitu, jalan sehat, ngoten niku terus mangkat senam karo Siti Semok piungan kono modele. Niku le senam langsung. Nek bapak-bapak wegah, ibu-ibu nih sing ayo, satu, dua, kiri, kanan. Nek wong lanang ra ora, ming delok saka pojokan karo ngene iki. Apik ya. Iso mentul-mentul ngono tok. Wong lanang ming nyortir. Karo mota-moto gayane nggo bahan. Heeh. Kula jenengan anggere kok akur karo dulur iki sapa to penyebabnya? Penyebabnya wong tua dhewe. Congkrah karo dulur sing nyebabke ya wong tuane dhewe. Mergo ana wong tua niki sing kadang-kadang sayang karo anak, ana wong tua sing rapati seneng karo anak. Anak sing disayang kuwi ya anake dhewe, anak sing disiya niku ya anake dhewe. Kula nek iso jenengan nuturi anak niku aja ning ngarepe dulure, ndak marai congkrak. Piye? Jak mlebu kamar, omong wong loro, jare tukul kae empat mata, jare wong Jawa catur netra. Kondo jenengan, "Le, jare kowe ngene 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 ngene." "Heeh, Bu." "Eh, aja le, aja." Ngono kuwi ning ngarepe jenengan tok, ora ana liya-liyane. Ora kok ning ngarepe adine jenengan seneni. "Kowe ora pinter kaya adimu. Adimu cilike pintere kaya iso nyapu mbak-mbak isah-isah. Lah kowe gerang kowe HP wae. Kowe jane anak apa lho?" Akhirnya anak yo mikir, "Lah mbuh, kowe ki wong tua apa?" Akhirnya padha ra cethane wong loro. Bila nek iso kula jenengan iki sing pinter kaya dokter. Dokter ora pinter nggih, Pak, nggih. Pinter ora dadi dokter. Wong ana lagune bocah pinter sesuk dadi numpak apa numpak helikopter. Niku lagune ana. Ngapa dokter kok pinter? Dokter niku pinter, Bu, nek arep nyuntik pasien niku ora ning ruang tamu. Nggih mboten? Tapi dijak mlebu kamar, njuk lawang ditutup, terus kathoke diplotroke. Kathoke pasiene, udu kathoke doktere. Ana dokter arep nyuntik kok kathoke diplotroke nganti pasiene wedi. Aja dok, aja dok. Ya pasiene niku lho kathoke diplotroke. Bar niku terus disuntik. Pasien disuntik niku ora dilarani, tapi ora ana pasien sing nesu. Mergo napa? Dokter pinter. Ora entuk metu kejaba wis kathokan meneh. Ngoten. Gek wong bar disuntik niku bar dilarani malah ngomong matur nuwun kok. Mergo napa? Saking pintere doktere. Cus yo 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 terus bar kuwi matur nuwun, Dok. Gek ana omongan sing aneh meneh. Bar ngomong matur nuwun terus ngomong telas pinten. Wong bar dilarani kok bayar. Mergo napa? Dokter pinter. Ono dokter kok ning ruang tamu coblos siji-siji. Dokter rapati pinter. Lho nek iso jenengan iki nuturi anak niku jak mlebu kamar. Wong loro, aja nganti ana liyane. Ndak atine mangke lara. Ya pancen dibanding niku ora seneng. Wong wedok wae mang banding, Pak, rak mangkin nesu. "Aku mau saka Sleman ya, Dik, ketemu karo adimu Dik Siti. Tenan adimu ki masakane enak, segane pulen, sambele pliket. Enak tenan, Dik, kok beda karo masakanmu." Wong wedok dingenekke mesti atine mangkel. "Aku jane ngerti kowe seneng karo Siti. Ngopo dadak bali ra mati ning kono sisan lho." Mergo napa? Mergo jenengan ra seneng dibanding, ati lara. "Eh, Dik, iki urusan sambel." "Eh, pertama sambel. Liyane ra mremen lho," ngono kuwi. Wong lanang dhewe mang bandingke, Bu, mangke rak ya nesu-nesu. Jare jenengan, "Aku lho, Pak, nek ndelok jenengan karo kakange jenengan kok beda." "Beda piye?" "Kakange jenengan ini bener rada sepuh tapi kok ketok isih seger. Tur duit-duitane barang lancar. Kowe iki isih enom kok raimu pucet to, Mas. Tur ya duitmu seret." Jare wong lanang di ngonoke terus ngene. "Ngomong apa, Dik, ngomong apa? Aku sadar, Dik, kakangku bagus, mulane bojone ayu ora kaya rupamu." Mergo napa? Jenengan dibanding, wong dibanding niku ora seneng. Aja nganti banding anak. Anak niku ya mungsuh. Mula sak loro larane atine jenengan, ayo di ngapura terus. Ayo sing pinter kaya wong biyen. Wong biyen niku nek nuturi anak niku ora langsung ibu-ibu. Ora kok kaya saiki, wong tuwa niki wong lanang-lanange pasrah wong karo wong wedok. Wis, urusan didik anak wong wedok kabeh. Aku pasrah bongkokan yo, Dik. Lho, iki bocah dudu damen. Kok pasrah bongkokan iki piye? Kudune jenengan iki yo melu didik kaya wong tuwa biyen. Wong tuwa biyen iki anggere wong lanang niku duwe wibawa, Pak. Ngeten iki model. Wong wedok bersandiwara. Anak gelake atine sing putri, ngene iki sing matur iki yo ibu-ibu niku, "Pak, wau tole ngene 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 karo aku." "Apa?" "Heeh, yo celuk bocahe." Ngono wong wedok karo ngene iki, munduk-munduk ngene anake. "Le, le, le." "Apa?" "Golek bapak." "Eh? Golek bapak." "Lah ngopo?" "Ora ngerti." Padahal dhek dhewe sing ngadol. Ya pinter pancen rada sandiwara. "Kono golek bapak." Nah, akhirnya anake munduk-munduk ngene iki. "Pripun, Pak?" "Kowe jare ngene karo mbokmu." "Nggih." "Aja dibaleni meneh." "Nggih, Pak, nggih." Wong lanang dhewe wibawa mbiyen, Pak. Ora kok saiki wedok kabeh. Wong lanang menang. Ah, ora digagas ro anak-anak. Makanya ayo kerja sama dalam keluarga. Wong sisteme wis cetha kok mbiyen niku lagune. E dayoe teko, e gelarno. E klasane bedah, e tambalen, e jadahe, e pakake. Iya. Kok kucing ra doyan, ya asu sing doyan, Pak. Lho, pancen lagune ngono kok mosok arep dipiyeke. Dadi ana sisteme, oh dayohe teko, oh lagi gelarke kloso. Eh, gelare klasane bedah, eh tambalen jadahe, ternyata jadahe mambu pakake iki mau. Ngoten. Lho, ora saiki ki ora model langsungan. Eh dayohe teko, eh pakake asu. Ya mlayu dayohe. Nggih. Mila ayo nganggo sistem sing sae. Lah, rumah tangga iso apik ora iku tergantung kerjasama kita. Wong lanang ya duwe salah, wong wedok ya duwe salah, wong wedok salah njaluk ngapura karo sik kakung. Eh, kleru deh ngomongku iki. Ra ono wedok kok salah ya, Pak. Wong wedok niku mesti bener. Wong jenenge tembunge masalah, berarti sing salah mas-mas. Nggih, wong masalah. Nek sing salah wedok berarti mbak salah, ra ono mbak salah. Wong wedok mau kok salah terus njaluk ngapura, "Mas, ngapurane ya, Mas." Tapi iki arang, jarang. Wong wedok kok gelem ngapura, njaluk ngapura karo sing lanang, neraka praile tutup. Praile murup tenan nggih. Tapi wingi niku dilalah pas bodo niku berkah hari raya, Pak. Jenengan disungkemi, nggih mboten? Nggih. Bojo kula ya pas bodo ngoten niku tok nggih. Karo nggih karo ngerti timpuh ning ngarep kula karo ngomong, nyekel tangan kula karo ngomong ngene iki. Omonge ya ora pati cetha kae nggih. Karo ngene iki, "Pa, saben lama nyama nyama ya, Pak. Apa nyama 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 nyama, Pak. Pangestunipun ya, Pak." Lho, aku ya iso jawab, "Ya padha-padha." Ya padha-padha ra cethane iki. Tapi berkah niku. Tapi wong wedok kok salah niku jarang-jarang. Wah, dadang sing lanang wani diseneni sing wedok. Ngene lanang ya ming, "Nggih, Dik, nggih, nggih, jenengan tiyang sae, kula tiyang gendera." Wong lanang aja nganti rumangsa bener. Wong lanang ndek salah dijaluki ngapura karo sing wedok. "Ngapurane ya, Dik," ngono jare sing wedok. "Moh." "Ngapurane ya, Dik." "Gah." Bar ngomong gah moh niki dilalah dekne arep periksa nggone dokter. Gek ra iso numpak motor to, Pak. Ngono ki ya meneng wae, arep njaluk terke ya ora iso, wong bar ngomong gah moh. Ya meng meneng wae karo njukuk kudung karo tas langsung kutuk-kutuk mlaku. Jare sing lanang malah dibebedo. "Neng ndi, Dik?" Neng ndi ya preksa." "Lah kok meng mlaku? Ora ono sing ngeterke kok." Akhirnya, "Lah piye, tak terke gelem apa ora?" Ya bingung, arep ngomong gelem kok mau wegah-wegah. Arep ngomong emoh kok nggone adoh. Akhirnya meneng wae karo ngene iki dolanan kuku. "Sedo ngeterke apa ora?" "Ya sik, Dik, sik goleke motor," akhirnya goleke motor. "Kene gak numpak," ngono ya gelem numpak tapi ra gelem mepet. Ra gelem nyedak, tengah-tengah didangdangi tas. Lungguhe bemper guri lho, Mas, karo ngene iki. Tengah kosong, gocakan arep disuntikke kae. Wah, akhirnya rada maju, Dek, penak anget. "Mah. Apa atos-atos iki?" "Tas." Kira gane metu. Gelak dienteni doktere, nyentak-nyentak. Lah, wong kok nyentak-nyentak sok matine pas nyentak. Nggih, mulai sing sumeh. Wong lanang niku iso apik iso elek tergantung wong wedok kok, Bu. Anggere sing wedok niku nyenengke wong lanang iso sehat nggih, Pak. Wong lanang nyambut gawe ket isuk tekan isa. Isuk tekan isak neng kantor lemes, mulih sehat meneh tergantung anggere sing wedok nyenengke. Sehat meneh ngadeg nggih. Mak wong ngene lho, Pak. Ngeten iki. Oh, pikiranmu mesti tekan endi-endi ngono. Wah, iso sehat malih takoni kancane, "Kok lemes e, Mas?" "Alah, Dik, ngene iki rak ning kantor aku lemes. Engko nek ning omah rak sehat meneh, wong pancen bojone mengandung vitamin." Nggih. Ana wong lanang ning kantor sehat, mulih lemes meneh. Mergo napa? Sing wedok ngandung formalin. Dadi kadang-kadang ra nyenengke. Mula kula jenengan iso wong lanang iso sehat, iso cerdas tergantung sing putri. Angger sing putri nyenengke, wong lanang iso nyenengke sehat-sehat. Tiang putri juga demikian, Pak. Wong wedok niku iso dadi wong apik, sabar tergantung sik kakung. Anggere sik kakung sabar, mangke wong wedok niku ya sabar. Anak nangis niku ya tambah digendong, dineng-neng. Wah. Eh, anakku nangis iki, gek meneng nak, cup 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 cup. Anakku pinter iki, bagus dhewe. Kaya bapake iki ngono. Mergo napa? Bapake nyenengke. Jajal lek bapake nyebai, anak nangis tambah digajul. Heh, ayo nangis nangis. Keplaki sisan kok. Wis rupane padha gerangane. Kelakuane wis ora kacek. Heh, gajuli akhirnya penceng-penceng kabeh anake. Mergo napa? Sing lanang nyebai. Kita ya ayo menghargai. Ada arep ning dine-dine iso pamit karo garwa. Jenengan enten mboten tiyang Kerto ngriki arep tindak pundi-pundi mboten pamit karo garwane? Enten mboten, Bu? Ya isih urip wonge. Ya teko. Eh alah. Kanjeng Nabi mawon, Pak, badhe tindak tahajud. Ora ado to tahajud niku. Niku pamit lho karo garwane. "Dek, aku arep tahajud. Piye, entuk apa ora?" "Monggo," nembe tindak. Lah nek awak dhewe arep pancing ya ora pamit. Sluman-slumun selamat. Mergo ngapa kok wong lanang ora pamit? Mergo nek pamit ra entuk. Akhirnya ora pamit sisan. Padahal niku tidak menghargai. Kula iki arep pengajian, mbok sedina ping 3 ngeten iki. Kula ya pamit ping 3 karo bojo. Cekelan salaman. "Mah." Nah, yo karang bojoku jenenge Fatimah. Nah, delok "Mah" ngono. Tapi kula nyeluke Mamah ngoten. Kenapa kok panggil Mama? Ustaz kok ora nyeluk Abi, Umi? Ah, sorry, kene ustaz tapi wong Jawa, wong Indonesia. Celukane ya kearifan lokal Nusantara. Ra kudu dadak Abi, Umi niku mah rapik. Nek cara kula lho. Soalnya napa? Air susu ibu niku singkatane ASI. Lah nek air susu Umi, singkatannya yo edayo teko iki mau. Mula kula nyeluke Papa, Mama. Cacahne, "Dik, kowe rabi to? Sesuk nek kowe ndek anak, celuken anakmu ora kok bapak ibu, wis ra level. Celuk apa? Papi, Mami. Ngono. Mommy, Dodi. Lho ngono lho, Dek." Iya, ben anak niku duwe kepercayaan diri, ora kok diceluk pak ibuke dibully mangke ten sekolahan. Ya celuk Papi, Mami, ngoten terus ditakoni karo kancane. "Kamu berangkat sekolah sama siapa?" "Diantar Papi dong." "Lah, Papi mau habis ngantar kamu kemana?" "Ngarit." Lumayan ngarit ora apa-apa. Wong lanang arep tindak pundi-pundi pamit. Ngoten. Kersane napa? Ben jenengan dadi wong apik. Dawuh sing terakhir, wallahu yuhibbul muhsinin. Gusti Allah seneng karo wong apik-apik. Mula wingi selama Ramadan jenengan dilatih dadi wong apik, dilatih dadi wong ra kakean mangan, ra kakean ngombe, ra kakean ngomong, malah turu wae entuk kan ganjaran. Pun alhamdulillah, jawah niku berkah. Jawah niku jetungan kalian donga, jawah niku toyane medun, dongane munggah. Mila pas jawah aja ngelah, nek jawah malah bersyukur alhamdulillah. Mula dongane Allahumma shayyiban nafi'an. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan halalan thayyiba wa imanan daiman kamila wa yaqinan shadiqa wa dzamban maghfura wa taubatan nasuha wa qalban khashi'a wa amalan mutaqabbala wa lisanan dzakira. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa wa qalbin la yakhsha wa amalin la yurfa wa du'ain la yusma wa nafsin la tashba. Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbi zidni ilman nafi'a wa wafiqni salihan ya Rasulullah. Salamun alaik ya rafi'asya عطفة يا جيرة العالم يا أهيل الجود والكرم يا أهيل الجود wal. Yo ditoke-toke baksone. Awiti ingsun lara syiiran kelawan muji maring Pangeran kang paring rahmat matan nikmate bakso pas udan udan nikmate oh pas udan akeh kang apal Quran hadise seneng ngafirke marang liyane kafire dhewe gak dikateke yen isih kotor ati akali yen isih ati akali lamun palastra ing pungkasane ora kesasar roh lan sukmane iki pangan iki amine kelak bededek kuwi bihune aja lali kecap sambele ya Rasulullah. Salamun alaik ya rafi'asya taraji adfatan ya jiratal ya uhailal judi wal karam ya uhailal judi wal karam. Ibu-ibu durung. Nggih. Sampun wonten mawon boleh kakak lepat anggen kula matur nyuwun ngapunten wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.